Ayo kakek, kakek, newani bandanan Yai Prabu Kresna. Kaya aja kok bakal mbondo karo Yai Prabu Ndrawati. Najan kowe lagi nyenggol pakulitane wae, konangan Baladewa tak dublak tungkak cangkemmu. Bongo kowe. Ampun kaya, Gong Bagong, halo. Rene Gong. Ada masalah? Kene tengok kene, ana ratu kewirangan. Sapa ya mburmu? Piye? Kene tengok kene. Kene ora aku sing memperjelas. Ora rampung-rampung. Nuwun sewu, bapakne lari niki jenenge sinten? Raden Narayana. Kula caosi prisa. Raden Narayana niku menawi ngagem busana kasatriyan menika namanipun Raden Narayana. Ning nek pun ngagem busana kanalindran dudu Raden Narayana. Sop sinten? Panjenengan sinten? Kula Petro. Panjenengan Petro menika sinten? Petro menika abdine ingkang Rama, garwane. Patobat. Kira-kira Petro kula nyuwun dipuntetaken. Inggih menika garwa kula menika wonten pundi? Sedharmanipun anak kula menika wonten pundi? Dos pundi kersanipun? Kowe ki ngopo? Ampun sok menolak apa yang sudah terjadi. Kudu diakoni. Niku malah mermira. Wah, bener Petro. Werkudara meneng. Wah, wi jenenge ora mermira ya, Truk ya. Koko Prabu mbok sampun mekaten kados kula. Kula menika sampun terbiasa ngaten. Al-Fatihah pojok Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Oh jagat Koko Prabu. Nggih. Dereng ngantos paripurna nggen kula nampi sabda pangandika Paduka. Menika wonten satunggiling nalindra. Ingkang sowan ngabiyantara wonten ing Projeng Ndrawati mongko kula dereng nate wanuh. Menapa menika sumitranipun Paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura? Aja ngawu gawar ngawur, Yai. Yen ajeng dikepiyokno wae pun Kakang kuwi ora nate sambung kelawan Nalindra Manca Praja. Ayake Ratu Sugih mlegedhu iki. Inggih. Ketawisipun kados pundi sawangen? Sandangane sarwa ting glebyar. Mawa kencana jamrut hergeni Mas Mutiara. Wah edan. Ing atase ratu kok senengane pamer kaya ngene iki. Tangan drijine 10 dinggoni ali-ali kabeh. Inggih kasinggihan mekaten Koko Prabu. Yayi, wonten dawuh tumuli timbalana. Apa wigatine dene ana Nalindra sowan mongko tanpa timbalan? Yen pancen niate becik, Yayi Prabu kudu nglungguhi Bawalaksana. Nanging yen mung arep gawe geger bebudhep banyu bening katentremaning Projeng Ndrawati, aja melu-melu. Pun Kakang dhewe kang bakal mundurke ratu iki. Koko Prabu lenggah ingkang prayogi. Ya, Kresna. Kisana sampun kinten kula tumambuh. Yekti sepisan menika kula wanuh. Kisana menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun Kisana? Kisana sampun kinten kula tumambuh. Yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi Kisana? Kisana keparenga kula tumambuh Koko Prabu. Piye? Kula dangu kok ngendelke mawon. Lho. Lah mbok menawa si Adi nggone dangu kurang sura, kurang seru. Mbok menawa kurang seru nggone si Adi dangu marang Nalindra iki kurang ngerti sarta ora krungu. Mergo kupinge ya ditretes sinten semono akeh. Inggih Koko Prabu Radisara. Radasara, rada seru. Kisana sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kisana Ki panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Koko Prabu nggih menawi mripatipun mendonong
nanging kok mboten ngertos dipun dangu. Walah Cilaka iki Setyaki mboten dawuh. Ana dayahe rada budhek sajae. Mbok menawi mekaten dipun jawil kemawon. Mbok menawi sarono dipun jawil saged mireng. Yo, kula jawil Setyaki. Ih, kula semanggaken paduka Kanjeng Gusti Prabu. Eh, woi, wonten dawuh. Wah, tenan kok. Wonten dawuh sinuwun. Kowe didangu Ratu Ndorowati. Didangu jenengmu sapa lan asalmu saka ngendi? Wah. Ora sangguyu diwangsuli sik. Oh, iki. Iki kisanak. Sampun dinten kula tumambu, yekti sawek sepisan menika kula wanuh panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Aladalah. Menawi paduka dangu kalian kula, nggih. Pangestunipun kula sowan mriki piyambakan kemawon sinuwun. Kaka Prabu, piye? Kok mboten gathuk? Lah wangsulane piye? Kula dangu naminipun asmanipun sinten, jejulukipun sinten, saking pundi kok nang ngendikanipun piyambakan kemawon. He, iki wonten dawuh. Jenengmu, jeneng. Nun, jeneng. Oh, ho, ho. Nami, ayo. Karunggonmu, omahmu ngendi? Negari kula. Lah, wis ke matura. Nun amit pasang kali mantap itu nebine ngilo duni dimawaing tawang tuan. Menawi paduka sinuwun dangu kalian kula. Kula wingking saking negari Kandhaswari. Negari Kandhaswari. Nggih. Kula pun Prabu inggih menika Joko Mardopo. Joko Mardopo. Kasinggihan. Panjenengan ingkang lenggah wonten negari Kandhaswari. Sanes. Lho. Lajeng kula menika andhanipun Kanjeng Koko Prabu inggih menika Sastra Mardopo. Kula pun Joko utawi Jaya Mardopo. Oh, Rayinata. Inggih, Rayinata. Wingking saking negari Kandhaswari. Sanes. Saking pundi? Saking Kandhaswari. Koko Prabu. Inggih. Mbok panjenengan mriki kula tak mriku. Lho kok kowe kene jalan piye? Kula sampun mboten saged matur kanthi swara menika sajaipun pancen nuwun sewu radi mboten mireng. Engko aku sing nyambung rembug. Oh inggih. Lajeng wigatosipun menapa dene paduka rawuh wonten negaring Ndorowati? Ayo estunipun. Wale-wale menapa kepareng nglunganturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Inggih sampun kula tampi. Lan lampah kula wilujeng. Inggih, syukur menawi mekaten kula nderek bingah. Menapa para saestu kula menika sowan dhateng negari Ndorowati? Inggih, mriki menika negari Ndorowati. Menawi ngaten panjenengan menika ingkang dijuluk Prabu Kresna. Inggih, kula Prabu Kresna. Lho. Lah lajeng sampean sinten? Lah he. Wonten dawuh, rungokke. Kowe mau takon negara Ndorowati ya kene iki negara Ndorowati. Kowe takon sing jeneng Prabu Kresna, asmane Prabu Kresna kali Ndorowati, kuwi sing jejuluk Prabu Kresna. Wo. Salah tampi. Inggih, lajeng kersanipun menapa rawuh mriki? Ha iki. Estunipun anggen kula kekalangan Maloyo ngidri jagat. Ngupati wonten pun di dunia pun negari Ndorowati menika dinten samangke sampun pinanggi. Negari Ndorowati sampun pinanggi lan kula sampun kasembatan sowan Prabu Sri Bathara Kresna. Panjenengan? Inggih kula. Wah edian. Persasat kejugrukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu. Ing atasipun kula menika utusanipun Prabu Sastra Mardopo. Sowan dhateng negari Ndorowati. Batos kula ugi badhe nyatakaken ing ngatasi Praja Ndorowati menika kondang kalungking rat Anjayeng Bawana nalindranipun titis Sang Hyang Bathara Wisnu sinten tiyangipun ingkang boten kepengin sowan dhateng negari Ndorowati dinten sak mangke kula salah satunggiling titah ingkang nampi kanugrahan saged pinanggih kaliyan Nalindra Ndorowati ingkang jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, bombonging manah kula tanpa pepindhan. Sinuwun.
sageta paring pangestu dhateng kula supados sageta pinardawa kamulyan kula. Inggih. Inggih. Lajeng kersanipun menapa? Sareng kula minggah wonten ing Datulaya. Kula dumugi wonten negari Ndorowati menika bingah manah kula tanpa pepindhan. Dene kula samangke saged pinanggihan Ratu Ndorowati ing wonten negari kula menika sedaya sami kedanan kaliyan Ratu Ndorowati. Mboten ngemungaken para kawula nayaka punggawa. Nanging kelebet kawula alit negari kula menika sedaya sami kedanan kaliyan Ratu Ndorowati. Wah. Kula menika mikir Ratu Ndorowati iki gagah pideksa gudhek wok simbar jojo. Ning nyatanipun namung semanten tetep yadek panjenengan. Mereka benten kalian rantam maning manah kula. Ning boten napa-napa sing wigati kula iso pinten ketemu karo Titis Sanghyang Bathara Wisnu menika ateges kula sampun kaparingan kanugrahan. Inggih. Inggih. Lajeng kisanak sedya panjenengan menika menapa? Lho nuwun sewu. Inggih sami lenggah wonten mriki menika ugi sanak kadang panjenengan piyambak. Inggih. Poko Prabu wis ben nengke wae. Wah, ngri mangkel lak geceke ndase. Inggih, Koko Prabu, kula aturi sabar. Inggih, menika anak kula, Putra Ndorowati. Putra Ndorowati sinten? Inggih menika Raden Samba. Oh, ngaten to. Ha kula kinten nek Putra Ndorowati menika kondangipun Raden Samba. Lho, lah nggih. Inggih. Menika Samba. Nun. Samba. Samba. Inggih. Wah. Raden Samba menika bagusipun jagat menika sami ngundangaken meh hirib-hiriban kalian satrio Madukara ingkang nami Raden Janaka menika tepat. Inggih. Ah, inggih. Lan pun sami ingkang lenggah wonten wingking menika sinten? Ingkang suwantenipun seru sanget menika sinten? Menika kadang kula Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Lho, mangga riyin, mangga riyin. Kacarios kondang panjenengan menika nggadahi sedulur nami Prabu Baladewa. Lah inggih menika. Menika inggih. Oh, lah berarti ngaten ateges sederek panjenengan menika kalih. Aduh, Koko Prabu. Koko Prabu. Iye. Ditabah-tabahke Kyai Kresna. Raos kula sampun mboten kiyat. Wis dipeksa atine. Tak omongi. Jenengmu mau sapa? Jaya Mardapa. Ah, Jaya Mardapa. Yen kowe arep tepung karo aku ya iki kadange Werda Kyai Prabu Kresna ing Mandura. Aku Baladewa. Baladewa. Ya. Waladah. Ratu Digdaya Sekti Kalintang jayaning perang. Negarinipun boten nanti ketekan mungsuh mergo wedi karo Prabu Baladewa. Piyo piyo. Samangke kula sabar-sabar jagung kalian panjenengan menika kanugrahan tumraping kula. Sembah bekti kula kunjuk Prabu Baladewa. Yo, tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pun dika jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Oh, kudu seru ngono kuwi kok Kresna. Nyatane barang aku seru ya nyambung terus kok. Inggih, inggih. Lajeng wonten wingking menika piyanturipun alit menika Senopati Ndorowati inggih menika pun Setyaki. Nun. Nah, satriya ing garba ruji Raden Setyaki kadang kula taruna. Nun. Adine Kyai Prabu Kresna jenenge Setyaki, satriya garba ruji. Wo, Raden Setyaki. Lah, rak tenan to. Kudu pancen kaya ngono kok kudune. Wah, Raden Setyaki, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Raden. Yo, tak tampa Prabu Jayawardhana. Nun, kok meng gemremeng? Iki ora gemremeng wis ditampa sembahmu. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Lajeng kenging wonten pinggih piyambak menika sinten? Pati Ndorowati pun Udawa. Lho, jare cendhak. Kok Dawa? Wah, jan. Pati Ndorowati jenenge Udawa. Oh, Pati Udawa. Yo, wah, rekyana Pati kula ngatur bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Pangestuku tampan ana. Lah, ngono kuwi Udawa. Wis bengok-bengok ya men. Ketekan ratu bosok kupinge ngene kok. Ora krungu dijak omongan terus ora krungu kok. Nek ora seru ora. Ah, nggih, panjenengan ngendika namung lirih Pati Udawa. Wedan iki. Wis seru kaya ngene isih dianggep lirih.
dipun prayogakaken. Nggih, sampun prayogi. Prabu Jayamartapa wonten dawuh. Wonten wigatos menapa? Sowan wonten negaring Durwati. Nggih. Nadan paduka sinuwun dereng dangu wigatosipun menapa dene kula sowan? Nanging dinten samangke kalinggalan kemawon, sebab kula sowan wonten negaring Durwati menika namung ngaturaken awala. Nawala saking Prabu Sastra Mardapa wonten ing Kandhaswari negari kula. Wontene nawala menika kala wau kula mboten mangertos isinipun menapa, nawala menika kala wau kula mboten ngertos babagan menapa, namung kula kakanthenan nawala supados katur sinuwun Prabu Durwati. Mila sinuwun. Monggo kula aturi nampi nawala menika. Mugi andadosna pangertosan bilih sinuwun Prabu Sastra Mardapa, Ratu Gusti kula. Badhe matur menapa dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun lumantar nawala menika tumuli kugi katambya diweji. Kagya trisang kapirang urinangkul. Urinangkul ginempet ampet. Dosang reknaning bawana ya ke tukang walang ati ya si tukang kudu kering ya si tukang ngenesing tias ing hong hong Yayi wonten dawuh kok Prabu. Barang siadi mau surasaning tulis jroning nawala lah kok katon rengu pasuryaning siadi. Eneng ngopo Kresna? Yen dikeparangake pun Kakang ya kepengin ngerti sining nawala saka Prabu Sastra Mardapa. Kaka Prabu, mugi andadosna ing kawuningan bilih surasaning tulis saklebeting nawala menika kala wau. Bilih Prabu Sastra Mardapa nedya ngelar jajanan bedah negari Ndorowati, kula kadawan supados teluk wonten ngarsanipun Prabu Sastra Mardapa. Lho, piye? Piye kowe mau? Surasaning tulis madyaning nawala Sang Prabu Sastra Mardapa badhe bedah negari Ndorowati lan kula kadhawan supados teluk wonten ngarsanipun Prabu Sastra Mardapa kok Prabu. Lho, arep bedah Ndorowati? Inggih kasinggan mengkaten. Wah, lagu karepe dhewe. Maning jajalanan sekertane bauna iblis lanat. Ngerti kaya ngene Mas tak larak mau-mau menungso iki. Wis gawe bingung, gawe sesek ning dada. Ratu sugih mlegedu sandangane becik kok kupinge bosok. Hei, Jayamardapa. Jayamardapa. Hei, weh wonten dawuh. Wonten dawuh sinuwun. Kowe iki marah daya kok micek. Eh, nyuwun pangapunten. Saben dinten piye campur sari. Kula nyuwun pangapunten sinuwun. Parengipun kowe tak kandhani. Kowe ngerti ora isining nawala iki mbok aturake marang Yai Prabu Ndorowati. Kabedha dodho kula kapendheta manah kula kula mboten wantun weni surasaning nawala mergi kula ajrih kalian Sang Prabu Sastra Mardapa. Mila menawi dipun parengaken malah samangke kula badhe ngertos isining nawala menika menapa. Lek nomripanmu gantene gobokmu. Isining nawala sing mbok aturake marang Yai Prabu Ndorowati mau surasane pepundhenmu Prabu Sastra Mardapa mau arep ngelar jajan. Arep ngelar jajan. Lho. Lho, menapa ngen kula kirang ngen kok ngelar klasa kok teng mriki? Kok Prabu sabar lho, kok Prabu sabar. Ora sabar tak jupaki cangkeme kit mau-mau. Setan rata tanan. Ngelar jajan. Ngelar jajan tegesipun bedah negara Ndorowati. Yai Prabu Kresna didhawuhi supaya teluk marang ngersaning Prabu Sastra Mardapa. Wah, padha karo ngilani dadaning wong Ndorowati. Ngias marang Nalendra ing Ndorowati, kowe ngerti ora? Yen to Nalendra Mandra Prabu Baladewa iki kadange werda Yai Prabu Kresna ing Ndorowati. Aja kok ketekan mungsu, sapa sing rasani Ndorowati elek wae mesti tak luruk nggone. Tak juing-juing kuandane. Lah kok dadi kowe wani bakal bedah negara Ndorowati sumuk nyawamu pengen mudhar mrumput kowe iya. Kula namung nindakaken wajib
kula namung nindakaken wajib dene wonten menapa-menapa kula mboten tanggel. Malah sak mangke kula ngertos bilih isining nawala menika. Sinuwun Prabu Sasra Mardapa kepengin bedah negari Ndarawati. Malah mengeten kepasang Yogyakarta tujuh ingin babar pisan langkung prayogi menawi kula ingkang badhe ngaturaken bandanipun sinuwun Prabu Ndarawati piye? Muni piye cangkemmu mau? Muni piye kowe? Iki kula ingkang badhe ngaturaken bandanipun Nalindra Ndarawati. Kowe arep ngaturke bandane Ki Prabu Kresna? Iya. Bareng ngaturke bandane Ki Prabu Kresna? Iya. Ayo kakek. Kakek, nek wani bandanen. Nek wani bandanen Ki Prabu Kresna. Kowe aja kok bakal mbondo karo Ki Prabu Ndarawati. Nadyan kowe lagi nyenggol pakulitane wae, konangan bolo dewa tak dublak tungkak cangkemmu. Bongo kowe. Eblis banget. Harus main kacaranan bolo dewa kok marai. Ayo. Ayo kene, maju tani sekarang. Ngadawu Rama Prabu ora nyono babar pisan jebul negara Ndarawati bakal ketekan parang muka Sang Prabu Sasra Mardapa saka ing Kandhaswari ingkang wis atur layang penantang nedya bedah marang Prajing Ndarawati Rama Prabu menawi saking maryoginipun ingkang putra pun Samba dinten sak mangke kedah tata-tata sanapta ing gati sawiga ing diri supados sak mangke menawi wonten bebaya ubayanipun mboten balenjani. Iya, bener nggih. Cah Bagus Setyaki wonten ing ingsun arsa kundur kedhaton Kakang Pati Udawa. Nopun ngestaken dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Tamunggul apa dosane ngungkuli mring sasama. Aja tindak kualat lahiyo bener kandamu lali sumber ketiwasan maglah kaya ndo mentang kaya gendewo beringose tumpang ke kuping kiwa tengen mandeng tampo kedip soy Senopati Ndarawati satra ing garba ruci Raden Setyaki. Raden Setyaki. Yo. Wresni Wira. Wresni Wira. Tambak Yudha. Tambak Yudha. Yuyudana. Yuyudana. Bima Kuntring. Kuwi jenenge tanggamu apa jenengmu kabeh? Jenengku kabeh Wedian, Wedian. Prabu Jaya Mardapa. Eneng waran. Baliyo. Matura karo sinuwun Prabu Sasra Mardapa ing Kandhaswari. Yen pancen bakal niat blengket negara Ndarawati bedah negara Ndarawati kelakon ngejeki negara Ndarawati lan ngukup pemerintah negara Ndarawati watu niso nugel gulune Setyaki nyempal nyempal kuandane Senopati Ndarawati apa wae yen ngono pancen wis diantepi karo wong Ndarawati bakal dikukui negara Ndarawati dasar para nyata Setyaki ene barat nadan aku ijen tanpa ruang nanging aku ora bakal mundur sejangkah mungsuh wong Ndarawati kendhitoyot mimang kadhang dewa kowe Senopati Ndarawati lakon tak tugel gulumu tak sempal-sempal bebau iki wa telan tengenmu lakon aku ngukup negara Ndarawati rasah bukan bebangal nang kene ditentokke kowe apa Setyaki sing tekaning pati tebak dadamu meruput nggon musuhan panguasane Gusti ora maju tak go ganteng sirahmu kepala Yeah.
Mbun. Kok kaya le gayeng. Gimana, Bos? Bilung kok cengengesan ngopo? Cengengesan mawon, nah sampean kandhani ngeyel. Ngeyel iki. Kula ora wis omong ta. Ora usah Prabu Baladewa sing metuke. Nek sampean mengke ketemu karo Sencaki niku wis remuk, nyatane ya tenan. Lho, kowe weruh. Weruh mawon. Lho, yen ngono kowe ndelok. Ndelok mawon. Kowe wong cendhi kok iso nyawang lek ku gelut. Kula menek uwit e, Bos. Menek uwit. Menek uwit e, wah. Sencaki diunekke Ratu Gustimu. Wani karo aku mrupet nggon musuhan marang pawasane Gusti. Nggo gateng dasmu majwa. Ratu Gustimu lagi ancang-ancang sampluk nggon rai diel aku wis modar kowe aku. Ora kowe iki njagoni sapa e? Njagoni sing menang. Njagoni sing kalah kena tekor. Ayo. Iya do mong iya. Sencaki diantem diek tiba aku aduh. Semelang aku kok. Tarik diantem jejes joget. Sopo? Kuwi. Kuwi iki sapa? Sinuhun Prabu Jaya Mardapa kuwi entuk ndontang entuk ndontang lagi ngetok sithik sampluk Sencaki tis klekar aku sik kandha yo mutar. Candak meneh antem tis. Ngono isih dicandak Sencaki gejloke lemah. Diek diantel nggon sikil kuwi jek jengklet sep. Pinduane nggon rai bres aku modar kowe. Aku jan krungu ana wong suarane muni modar cilik banget kowe. Nggih. Edan kowe. Kowe mangan bayarku ning ora mbelani karo aku. Angge wegah kalah ana. Nek menangan yo tak jagoni. Terus bareng ngono terakhir Sencaki ketoke nesu. Candak rambuté Ratu Gustimu sedunke antem diel ning Sencaki mundur. Ngekeki kodho karo Udawa. Pati Udawa. Pati Udawa mlayu brubut. Ratu Gustimu tiba bruk jambak rambuté antil karo Pati Udawa. Tis. Kontal. Pati Udawa mundur. Aku pikirku sapa iki sing maju? Aku ana sing bawa muak. Eh, ya. Sapa? Pragota. Pragota. Patih Mandura. Melu andil canda rambuté antil nggon sirabres terus guyu ah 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 pripun edian ora nyono nek arep dirubuh telu aku meniku mboten ngrubuh ning jenenge gotong royong meneng gak rampung ngoten lho nek ora gotong royong ya ora rampung-rampung sing nomor loro mau sapa kok Pati Udawa Pati ngendi Pati Ndorowati. Wah, ngantem aku sak penake dhewe, tangane atos ora jamak-jamak. Iku nggegem watu kok. Men temonjo. Pripun? Sencaki Udawa Pragota mawon sampeyan ora iso ngalahke. Napa malih nek nganti liyane mengki malah mboten prayoga kedadosane. Ayo. Gene kekuatanmu ming semono. Wani karo wong Ndorowati sing arep tuku pamer apa. Ayo, aja leren. Asat keringetmu sudah karusanmu terus ke wabie rupak wani jembar wani siya omong meneng wai iki sobo iki iki sobo niku Pak Dene Pak Dene sobo tuh Pak Dene sobo Pak Dene niku nggih niki sing ajak-ajaki supaya wani karo wong Ndorowati. Wong tuwa ora ngajari apik. Lung cangkemmu ngopo? Aku ora melu apa-apa kok sono meneng wae nggo gayeng-gayeng. Gayeng loro. Gayeng-gayeng kok nyengsarake kanca. Ayo kudu ngono ya carane. Siji kanca kudu keloro-loro, loro kudu kewirangan. Kuwi gayeng-gayeng. Kapokmu kapan Udawa teko ya. Udawa iki nek wis nesu tanpa omongan langsung ngantem kok. Ngandel ora. Oh. Malah melirik, antem meneh mawon. Modal. Bali ayo. Sing cangkeme yo mbot putuk sirahe. Modal. Terus mlaku gleleng. Lho.
dada pucet-pucet. Ku pancen pancen apa? Domong ora sawani wong Ndarawati ngeyel. Ngeyel senengane. Gawe nesune anu Ndarapati Pragoto. Ha iya, ha iya. Antem wae mudhar kowe. Ngeyel kandhane. Ora mundur labrak dhewe, labrak tenan kowe. Ora sembrono. Pragote sepeleke, Pati Mandurae. Loh iki malah cangkeme madani tutuk mawon. Ora aku kok malah gerongi to. Senenge aku. Pripun? Wah, edan. Digawe wirang karo wong-wong Ndarawati kok. Nuwun. Aku ndek pusaka. Pusaka napa? Siung pengapit. Weh. Duwe pusaka siung. Yo. Nek sencaki maju nang ngarep aku cokot mati. Ula ngene ndek siung ampuh. Mbok nggo gawe pipa mawon. Siung raja kok nggo gawe pipa ora. Rumangsane. Sencaki maju cokot mati. Iki tak nggo nyokot gajah kowe mati. Edian. Elok tenan siunge kuwi. Nek sencaki maju cokot mesti mati. Udawa sing maju cokot mati. Pragota sing maju. Ah cokot mati. Balat ah cokot. Kodhok cok ora. Iye ming sak kodhoke gayeng to. Mosok ratu kok nyokot kodhok. Wah cokot tugel gulune kabeh wong Ndarawati kukup negara Ndarawati. Ngatos-atos nyuwun Prabu Jaya Mardapa. Setyaki mlayu-mlayu ya bocah. Oh Prabu ketiwasan. Tiwasan piye? Sakawit kula kadhawuhan ngunduraken Prabu Jaya Mardapa. Ya, sabanjure. Nanging jebul Sansang Nata Prabu Jaya Mardapa menika sekti kalintang jayaning perang. Senopati Ndarawati kok nganti kalah kene cara aku isin. Mboten perkawis kawon. Namung piyambakipun ginaken daya kasekten. Loh. Daya kasekten piye? Piyambakipun ginaken siung pengapit. Kula dipun cokot. Kula gladrahan mboten eling lajeng dipun getak. Kagambati utawa dipun cokot ugi mboten eling lajeng dipun getak. Kula Prabu kula sumanggaken. Walah dalang ku arepe dhewe. Sing mencine bola dewa iki mengkari lenggan. Nyawang karo sing nomplong iki dhewe temandang. Ning wangune kudu nggunakake tenagane wong gerak. Sedaki. Wonten dawuh kon piyak salandhen Madyapala. Rancangnya dewa kaya ngomong dapurnya Jaya Mardapa iso ngulik aja tanik bola tiba nyembah selai tahun kalau dapurnya Jaya Mardapa. Aku suruh merata suruh merata yang banyak bodoh-bodoh iki noto mantura Prabu bola tiba maning pintu wasi jolotoro. Ayo kere pengen tinjong akhirat nyawamu ada bunuh bola tiba barat. Jaya Mardapa. Sinuwun Prabu Baladewa dasar keparonya to. Kowe sing tak goleki, apa sebabe kowe goleki aku? Mergo kowe ndugang karo aku tanpa taliwara. Isin wirang bebarang ditonton wong pirang-pirang. Aku ratu, kowe ratu ngerti kudune ngerti unggah-ungguh. Ora setan kanggo unggah-ungguh. Ora setan kanggo tata krama. Tekamu nang negara Ndarawati bakal bedhan negara Ndarawati. Kowe ngias karo wong Ndarawati, kowe ngilani karo wong Ndarawati. Padha karo kowe ngilani karo Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Ora minggat sing arep aku cokot siung pengapit mati dening aku. Piye? Muni piye kowe? Muni piye? Cokot siung pengapit nek Setyaki Udawa tak cokot mati kena. Nek kowe nyokot Baladewa petil siungmu tak kadan. Hm? Potol siungmu.
lho ngembe karo aku ora seneng ngembe jajalan lekane atiku Leno pangendhamu kene margane patimu iblis lanat dapure ora minggat saka negara Durawati adu blak tungkak cangkemmu bongkok ayo kage bola dewan temen kowe tawani kalau jangan ayo nyocokoten nyo jotosen wah lagi semono wis pamer kowe ayo kage kurang setik burgo kan gaman bedat yo saya utang arep sekali buri kene kon maju karo bapakmu maro tuamu kon tekan kene kabeh kancamu kon gluduk bola dewa ora bakal dadi karo loncat wah ora lakon mati dereng aku derajat apa wah dan kok pripun kula ndelok kowe mesake kok wah Baladewa iki nek perang ngawur Baladewa nek ngempok perang ngawur darane Baladewa iki menangan jebul ana sing ngewangi sinten dalange aku arep mlayu dijekep ora iso mlayu aku ditindhai awake monggo awake gedhe ora jamak-jamak wah edan aduh mati aku aduh meripate meripatmu kuwi hus bilung mesti wani mangkel e aku apa ora kowe saiki mungsuh Baladewa mudhar ora menungso ra datane ya cakoten Baladewa cakoten ora pitel siomu aku meguru karo kowe selawi taun aku kono malah nantang mati jeneng aku aduh blak tungkak cangkemmu bongko kowe jeprot waduh ra entuk nggon aku lho kok iso mau ra ya pesen sik aku dadi ra iso entuk nggon pesen sik ngaten lho wah keparan aku mangkel karo mbiru ora sampe melu aku ora sampe melu aku non ora sampe melu aku wis saiki ning ya ampun ngaten guyon kok njur serius mah aku kula ya mesake karo sampean gok nun ora ndelik ning jogangan po gok wektune mepet wis setengah loro kurang isih nganggo jejer meneh engko ndak ligoro-goro kesuken oh ya wis ati wis goleki jogangan nih aku mah kok ora ono biasane iki nyemplung jogangan nih kok ora ono ati wasar ngeker ya aku. Ha iya. Melayu bali nang Kandhaswari. Monggo kula dherekaken sinu.
Hari Baladewa Narpati Twinares Twinares Wono Kresna Kalangkung Tresnarira Marang Dyapanon Marang Dyapanon Cinawi Lho, kok sik? Lah kok Yayi Prabu Lukar Busana Kanalindran. Ngasul Busana kasatriyan kaya dek jaman nom biyen. Ih, Kakang Prabu. Apan kula sampun manggihaken srana anggen kula badhe damel murinanipun Nalindra ing Kandhaswari Prabu Sasra Mardapa. Oh ngono. Inggih. Carane piye? Caranipun badhe kula gonjak garwanipun Prabu Sasra Mardapa. Lho. Arbo gunjak, inggih. Lah apa kira-kira garwaning Prabu Sasra Mardapa gelem ngladeni kalawan Siadi? Mangke perkawis menika gampil ing wigati, kula badhe manjing dados maling aguna ingkang kula colong garwanipun Prabu Sasra Mardapa. Menawi ngertos garwanipun dipun bedhang dening priya sanes menika badhe andudul dhateng kamurkanipun Prabu Sasra Mardapa. Menika dados rono anggen kula badhe mancing kamurkanipun Prabu Sasra Mardapa, Prabu. Wah, lah dalah yo. Yo, yen ngono tak derekake, mboten. Kula bidal piyambak. Sampun malih Kaka Prabu dan Setyaki ing mawon. Kula dawuh supados tenggo praja. Lho, ora ana sing derekke, mboten Kaka Prabu. Lah engko nek ana apa-apa piye? Kaka Prabu pitados kaliyan kenging rayi kemawon. Oh, ngono. Inggih, Setyaki mboten dawuh. Titip negara ya Dimas Duri. Aja kendhat tata-tata samapta ing gati sawiga ing dhewe. Duri, ngestaken dawuh. Kaka Prabu kula nyuwun pangestu. Sing ati-ati Kresna yen ana apa-apa ngabari karo Kakang, non ngestaken dawuh kula nyuwun pamit bidal dhateng negari Kandhaswari. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik adiku, di adiku cah bagus Kresna. Tan kuso hin hamanggo sang dia Nalindra mudha Mastunama Sidam sekaring bawana langgeng kula nuwun sewu ngger ingkang rama pun bremana kandha kepareng suwan ngersa paduka angger Sasra Mardapa jumbuh kalian nawala ingkang sampun kula tampi anggen jengandika anak Prabu kepareng miji dhateng suwanipun ingkang mara ingkang rama pun mara sepuh kepareng wonten dawuh menapa kula nedya cemadhong dawuh pangendika paduka ngger anak Prabu Sasra Mardapa. Nun sewu, Bapa Penemban. Klentuning patrap ingkang putra kula nyuwun samudra kenging pangaksama ingkang sakalangkung kathah. Dene namung jejeripun kula menika putra kepernah mantu paduka, kula wantun hamboyongi dhateng rawuh paduka Bapa Penemban. Mboten dados menapa, nggih, mboten dados menapa. Keparengipun badhe paring dawuh menapa lan badhe
maringi kewajiban menapa dateng keng pun bapa Bermana Kanda menika nggir bapa Penemban. Nalika semanten kula kaparingan triman putra panjenengan inggih menika pun Bermanawati. Mongko nyatanipun kula sampun gambuh, sampun gathuk tuwin mathuk manah kula. Tumuntun putra panjenengan kula wengku garwa lan kula dadosaken prameswari wonten negari ing Kandaswari mriki. Namung anggen kula bebrayan kalian pun Yayi Bermanawati mbok menawi sampun setunggal warsa menika. Ewadene kok dereng saged campo carem sarsmi ngraosaken kridaning priya lan wanita. Ngraosaken katresnan sih tresno antas dipun kula kalian kang putra pun Bermanawati. Malah semunipun pendak-pendak kula caketi sajak ewa, pendak-pendak kula caketi sajak sumisih saking ingkang putra pun Sasra Mardapa. Bapa Penemban. Ing mekaten menika kala wau kacehna bilih estonipun keplok namung tangan setunggal, mboten keplok tangan kalih. Tegesipun ingkang gadahi raos tresna menika namung ingkang putra pun Sasra Mardapa. Ewadene putra Paduka Bermanawati mboten gadahi raos tresna kalawan ingkang putra pun Sasra Mardapa. Dene menapa to sababipun dene purun kula wengku minangka garwa. Krono ajrih kan Paduka Penemban Bermana Kanda. Wilenging saking menika Penemban, kula mboten badhe nanjihaken perkawis menika, namung kula nyuwun tanggel jawabipun Rama Penemban Bermana Kanda. Supados sakmangke sageta nuturi dhateng putra Paduka inggih menipun Bermanawati, anggenipun estunipun sampun pinengku garwa dening Prabu Sasra Mardapa. Ing mestinipun kedah leladi dhateng kula lair miwabatosipun. Nanging nyatanipun inggih sepriki dereng saged ngladosi dhateng sak tataning pawestri ingkang sampun pinengku garwa dening kakung. Aduh. Anak Prabu, kula nyuwun pangapunten ingkang sak kalangkung kathah mbok menawi anggenipun dipun garwa dening anak Prabu menika anak kula tasih dereng jangkep yuswanipun. Mila nuwun sewu lagak lagu-lagianipun ngados dene lare alit. Kula suwun jengandika anak Prabu supados sak mangke sabar, sabar. Dangu sangsehaning dangu kula kinten anak kula pun Bermanawati saged lan purun ngladosi dhateng jengandika. Mangke menawi mboten purun tuwin sajak ewa. Malah agengipun sumisih menawi panjenengan caketi sampun panjenengan ingkang nganggitik dhateng anak kula pun Bermanawati, nanging kula piyambak ingkang badhe ngitik dhateng anak kula pun Bermanawati supados tuwajuh minangka pawestri ingkang sampun pinengku garwa ingkang kagung anak Prabu. Ing rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga iram kang tumingal. Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng antos parepes sami Balwacana. Klasaru pelajaripun ban taman negaring Kandaswari. Mlajar-mlajar minggah wonten ing Datulaya mangrupa Kandaswari. Tobat-tobat sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun. Iki ra emban taman to kasinggihan mekaten. Melayu-melayu tanpa tirimbalan dening panjenengan ingsun teko munggah ning Datulaya ana wigati apa? Ngaturaken ketiwasan Gusti. Bien nalika semanten kula jejagi wonten telangking taman sawetawis wekdal. Nyatanipun karining taman boten dipun bikak dening ingkang garwanipun Dewi Bermanawati. Mugi andados kula ngawuningan bilih wonten salebeting taman Dewi Bermanawati sak pejagong kalian satunggiling priya. Mongko sareng kula midhangetaken ing ngriku sami paring pangandikan. Priya kala wau mboten sanes ingkang namipun Raden Narayana. Sinuwun mugi andados ning kawuningan Paduka. Weladalah. Bapa Penemban. Sampun ketingal bilih ingkang putra menika mboten tresna kaliyan kula ewadene.
semanten ageng ing katresnan kula kaliyan Kang Putra pun Dewi Bermanawati. Samangke wonten emban ingkang matur dhateng kula bilih taman wonten maling aguna ingkang mantun anggih bang dhateng Prameswari Kandhaswari. Kula nyuwun tanggul jawabipun Bapak Penembat. Supados saged panjenengan ngemutaken dhateng Kang Putra pun Bermanawati bilih estunipun piyambakipun sampun winengku garwa dening Prabu Sastra Mardapa. Oh alah, Nger. Anakku Bermanawati lah kok kaya ngono lelakonmu. Nyuwun pangapunten kepareng mlebet wonten taman sinuwun. Wanudya yutama ngambararum ngambararum sangkusuma sangkusuma gembrang-gembrang yen ngandika Bermanawati sepiro gedene ngatresnanku kelawan siro wong ayu yunadyan lagi sak pejagong sedelo wae rasane kaya wis gathuk rasane kaya wis gambo jroning ati malah rasane aku ora kepara bali marang bali wismaku mung kepengin mapan ana ing kene semanten ugi kula raden mboten kinten babar pisan nembes pisan nalika semanten pinanggih kan panjenengane kok mlebet wonten telenging taman. Jebul nyatanipun panjenengan ingkang sampun kawasa ngrabasa dhateng manah kula wis kasen kanyut kalimpot kaprawaseng asmara. Obat obat ngalah badhe kula matur mujur atur sepaduka Raden. Yo piye jana luka prapten delan? Mboten wonten priya ingkang keduka saged ngrubuhaken bebeting jiwa kawanitan kula kejawi namung paduka Raden Narayana. Yo semono uga aku. Upama dewa ngeparengake lan kowe kuwi dudu bojone Prabu Sastra Mardapa mesti tak boyong saka taman kene. Nanging gandeng kowe kuwi garwa Prameswari negara ing Kandhaswari. Mula gandeng aku wis sawetara mapan ana ing taman lan kowe karo aku wis nglakoni suwiji-wiji ing setemene ora dikeparengake dening dewa. Ewa semono merga saka gambuing rasa tresna kabeh mau ngalahake sak kabehe. Inggih, mila mekaten. Mulana tetembungan jagung bakarane tegesipun menapa tanggung perkarane batu-batu. Menawi mangke sinuwun Prabu Sastra Mardapa mlebet wonten ing taman lan panjenengan kadenengan anggenipun gangge bang ingkang rayipun Bermanawati menapa panjenengan wantun tanggel ora sawedi tresna abot sanggane bebasan kaya wong nyangga bumi merga tresna kuwi uruping jiwa ingkang suci. Mekaten Raden. Ya. Yen ana pawongan utawa nayaka punggawa negara ing Kandhaswari ingin mlebu ing taman kene bakal tak adepi. Aku ora bakal mungkur ning bakal tak ungalake dadaku Bermanawati.
Andito kang kinarawang set Pindo Kumbang. Pindo Kumbang ngacaping matu sarining tawang. Ong ong susu angin ngendi gone ong apa iki jejaka sing wani nggih bang karo anakku wadon lho iki sapa yen kowe takon karo aku pujangga negara ing Kandhaswari begawan Bermara Kandha. Bermana Kandha kuwi bapakne Bermanawati. Kuwi sing nang mburimu kuwi anakku Prameswari garwaning Prabu Sasra Mardapa. Bagus citramu Raden nanging picek mripatmu. Kowe wong budhek kowe ora nyawang marang kahanan. Jagat iki digelar ora mung sak godhong kelor. Nanging jagat iki jembar. Lah kok dadi kowe wani nggebang karo garwaning Prabu Sasra Mardapa jelek nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Sak durunge kowe tekaning mati gage, kowe ngaku sapa? Bapa Penemban. Ing mestinipun kula menika nyembah dhateng paduka jer panjenengan menika tiyang sepuhipun Bermanawati. Nanging gandheng panjenenganipun Bapa Penemban menika sampun sugal pengendikanipun dhateng kula. Lan mestani kula menika tiyang ingkang lepat, pancen kula akoni kula lepat. Ning nuwun pangapunten. Nyatanipun ingkang putra mboten nduwa dhateng katresnan kula. Malah tinampi kanthi suka legawaning manah. Ateges menika keplok sampun tangan kalih. Wonten pun dipurukipun wong sing wis padha tresnane kok dadak dialang-alangi menika. Inggih kedahipun ngila menika Prabu Sasra Mardapa. Duwe bojo ora tresna karo sing lanang kok nekat wae menika nek cara kula rak ngisini-sini to. Cara kula mirang-mirangke. Lah mbok ya wis nek pancen Bermarawati menika mboten tresna kalian pun Sasra Mardapa, piye carane dipegat apa piye? Ora kok terus sak kepenake dhewe terus dikurung ning Taman Sari. Putra panjenengan menika kesiksa lho. Ora weruh kahanan jaba meneng taman dikurung bae karo putra mantu sampean sing jeneng Sasra Mardapa niku. Kowe pancen wong lanang pinter omong kowe. Jenengmu Narayana to? Iya, dasar kepara nyoto tak jabel basaku. Kowe mbalekke anakku wedok apa ora? Ora mbalekke anakku wedok aja klakon dosa. Kowe mati dening aku. Taunana Windana ora bakal tak balekke marang sapa-sapa nadyan sampeyan wong tuane. Nek sampeyan ora entuk anakmu pinengku garwa dening Raden Narayana. Ayo, arep kepiye wae bakal tak lakoni. Padhangane wani petengane apa meneh? Ngejak sing kepiye aku manut karo Bapa Penemban. Bermana Kandha. Oh, getak kamprung mbuh tibamu kowe. Bapa Penemban, kula menika istripun mboten tresna karo Prabu Sasra Mardapa. Gandeng samangke kula sampun pikantuk wating manah kula inggih menika Raden Narayana lha kok malah dipun gedhak kamro kados mekaten. Panjenengan menika mangke badhe kewirangan, Bapa, panjenengan badhe kewirangan. Kusik ta. Wong wedok yang wis tresna malah ngungkuli wong lanang. Nekate sak penake dhewe. Terus aku tak takon karo kowe kok aku kewirangan mergane apa? Tobat. Raden Narayana sampun nanem winih wonten ing padharan kula. Kok gelis ta? Mosih kuwi tenan apa piye? Estu Rama Penemban, estu monggo ta kula aturi mresani piyambak. Raden Narayana sampun nanem winih wonten ing padharan kula Penemban aja anakku nggih. Tepung sedhela kok kowe iki ya wis pasrah to ya. Monggo Raden Narayana ya durung karuan papan dununge kuwi menyang endi wong aku ya urung tau anuh. Tobat, tobat kula nyuwun kados pundi, Penemban, gesang kula kados pundi.
iki nek nganti kawanguran dening Prabu Sastra Mardapa, kowe mesti nampa pidana merga kowe ora tresna malah kowe ngladeni karo wong liya. Mesti murka penggaling Prabu Sastra Mardapa. Bisa uga kowe dipateni karo Prabu Sastra Mardapa. Aku ora bakal mentolo nek nyumurupi anakku kok dipateni karo Prabu Sastra Mardapa. Nimbangane kowe dadi uwuh ana ing negara Pandhaswari kene. Ngiparate kaya dene wastra lungset ing samperan sarah mungguing lautan. Wis ora ana ajine apa-apa. Kowe aulung tak lungake saka papan kene mbok tiba mugi lek urip dhewe Permanawati. Permanawati wonten pundi? Permanawati. Permanawati nuwun sewu nggih, Ger. Kula tak matur kali panjenengan. Anak kula sampun mboten pantes dados garwa panjenengan. Lho, sebabe? Anggenipun ngladosi dhateng maling aguna menika kala wau sampun kliwat. Lho, kliwatipun. Sampun nglampahi satataning tiyang bebrayan. Lan anak kula Permanawati sampun ngandhet jejabang utawi winih. Winipun maling menika kala wau. Lho. Lajeng sampeyan wonten pundi? Kula getak anak kula kamprung kajengipun wonten pundi papan duningipun? Waduh, penembahan. Monggo prastiyan kula gandeng ageng tresna kula kaliyan Permanawati metenga ora apa-apa. Oh, la piye kowe? Ya wong gedhe tresnane kuwi ya wis kaya ngono kuwi kok. Kula nyuwun ijol. Kula nyuwun lintu. Menawi jeneng ndika bapa penemban, mboten saged maringi lintu kinarya Prameswari wonten negaring Kandhaswari kula mboten nrimakaken. Mila kula nyuwun lintu. Ajeng. Ngaten nggih. Inggih. Monggo lintu sak bobot sak traju kaliyan ayunipun anak kula menika jagat namung setunggal. Sinten? Mboten sanes kejawi namung putri yang Madukara Dewi Wara Sembadra. Kula nyuwun Sembadra dugi Kandhaswari. Nek sampean ora iso mbaya Wara Sembadra, aja takon dosa. Siji, sampean kula patrapi paukuman gedhe kula ora nanggep pujangga negara Kandhaswari Begawan Bermana Kandha. Ing pandhita kang kinarya wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngajaping tawang susuh angin. Oh, dasar pandhita lantip panggraitane. Mila sigra apatrap semedi megeng napas kang nupus. Ana gondo datan ningondo, ana rupa datan kadulu, ana swara datan dipun midhangetaken. Ical wujuding Begawan Bermana Kandha. Salah kedaden Nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Semarika den Prayitna Semuriris. Samuriris Eko balik Om Om Andara kula suwun sing sabar ngeten sing ikhlas. Apan dados garwane Ndara Janaka niku kudu linambaran penggalih ingkang sabar, ingkang ikhlas. Wong nyatane ingkang raka niku klebu satriya nglana. Tegesipun mboten nate betah lenggah wonten ing kasatriyan nanging tansah angayam wana mlebet wana minggah gunung medun jurang. Menika dados keremenanipun ingkang raka. Ning tindake Ndara Janaka niku ora kok mesti ala lho Ndara. Kula ngerti watake Ndara Janaka niku nek anggere enten apa-apa mesti tindak, enten apa-apa mesti tindak. Merga kulina mahasing asamun, kulina ngonceki gak dawing gaib niku ingkang raka. Kula pitados tindake Ndara Janaka sak mangke menika mbok menawi wonten sambung rapetipun
kalian kanugrahaning ngebadi dumawah wonten ing jagat menika. Nggih, Ndara. Pokokipun kula aturi sabar. Nggih, Den, kula aturi sabar. Sake ya, Tru. Ha iya. Aning piye meneh wis saguh dadi garwane Ndara Janaka ya saguh kaya ngono kuwi. Kakang Mbok. Menapa ing dipunaturaken dening Kyai Semar menika apan kepara saestu? Madu kok Kakang Mbok supados sampun ngantos gegasah dateng penggali panjenengan piyambak. Ternyata nipun sampun kulino kawontenanipun ngados mekaten menika pendak-pendak dipun tilar dening Kang Pangeran Arjuna. Mangke menawi dipun kendelaken tartemtu badhe kondur piyambak wonten ing kasatyan Madukara sasampunipun purna gatinipun Kakang Mbok. Miyat langeneng kalangguan aklar andan moncar ong tinon ler kakonang surem sorot etan badang kasur lan pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing dereng ngantos paribasa mimbal wacana kasaru praptanik noto Ndarawati nengki Sang Prabu Sri Bathara Kresna ngerjing Kang Samya Mulat panotya yuta ngambar arum Kresna tan tulusa hanya kroring mering Sang Resi Jahnawisuta mering Sang Resi Jahnawisuta Kakang Prabu gawe cumeplong rasane atiku aku ngaturke bekti katur ya ora Sembadra ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat ana wigati apa dene Kakang Prabu rawuh ana ing kasatriyan Madukara Sembadra. Eman banget ing atase kowe kuwi putra satra ing Madukara. Mongko pendak-pendak tansah tinilar dening guru lakimu ya kuwi Si Arjuna. Iya. Pun Kakang mapan ana Negara Ndarawati rumangsa ora mentala nyumurupi marang kahananmu. Mula praptanipun Kakang ana ing kasatriyan iki sayekti mung kepengin boyong marang sira prapteng Ndarawati. Sabab yen nganti kawanguran dening wong akeh Janaka ora ana mongko Sembadra mapan dhewe ana ing kasatyan Madukara. Kuwatir penggalingipun Kakang yen ta ana wong-wong kang kurang tanggung jawab bakal nggonjak marang sira Yayi Wara Sembadra. Mula kang saka kuwi, ayo Yayi ndak kanthi sawetara mesanggrah dhisik ana ing negara Ndarawati sinambi ngenteni praptaning garwamu rawuh ing garwamu. Yen to pancen kaya mengkon aku mengkari manut marang resaning Kakang Prabu. Ayo Sembadra bareng sak lakuku. Ayo Kakang aku nderek karo Kakang Prabu Kresna. Oh. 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 Tobat gumun aku
Ing atase kok Prabu Ndarawati rawuh ning kasatriyan Madukara lah kok ora nyendhu, ora ndawuh kalon ora sing kandhi. Malah sajake ora melu marang ponakawan. Rasaku kok ora kepenak Kakang Semar. Ah, kula dhewe ya gumun. Biasane Sinuwun Ndarawati niku mesti ndawuhi dhateng kula. Ndawuhi dhateng anak-anak kula luwe-luwe Sinuwun Ndarawati niku ra sahabat karibe Petro. Karo Petro kok mboten nyendhu, mboten ngruruwi. Aku ya gumun ya. Biasane nek gojek karo aku iki gayenge kaya ngono. Iki kok tanpa ndawuhi karo aku, patobat-tobat. Saja cupriya telangi atiku. Aku tak sowane negara Ngamarta tak atur kelakon iki Kakang Semar Prayogi Ndara. Lepo pincang ku anek rengben. Mekon sing langit kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak mayek saking dias baliwur kacarito ing ajeng Dewi Bermonowati ingkang dipun getak ingkang romo sang Bermono Dewa ya sang Bermono Kondo nalika semanten kontal kaprapal kendang kapracundang kalyaning jagat gawaning para dewa lumerek ing wanci ginege mangsane ginelak wancine nalika semanten Dewi Bermonowati dawah kalenggak wonten tengahing wana galeaning jagat nadyan kandutan nembe sawetawis parandring mangke ambabar ponang jabang bayi jalu pekek warnane kon lakune nglekas lukita linuting kidung kadung katereng hamomong memangun manah rahayu dawah kalenggak datane ling purwa duksina sang Dewi Bermonowati nguwataken jabang bayi jalu pekik warnane nalika semanten sang jabang bayi ngentang sah manangis akarya geger sato wono mulat sang iwang kaneka putra kencang waru dayang bapak bapak gede sapa sing gawe sing gede pangapura kita ya Bermonowati alah otak rem kok ora iso blandang-blandang terus padha lakon kaning ayo temen urip kita digetak dene wong atuh kita dhewe nganti kontal kaprapal kendang kapracundhang tiba ning tengahing alas
nganti ora eling Purwodaksina kita nguwatake jabang bayi apekek warnane jalu ngene. Wala Permanawati ndak sabda elinga nger elinga cahyo aja kaya ngono anakmu wis lahir cahyo. Mampek di kula konjuk pukulun. Ya, ya. Kula nyuwun mangapunten, wis ora dadi ngapa, ora dadi ngapa. Kita tiba diketak wong atwa kita Bermana Kandha. Inggih. Nganti tiba ning tengahing alas. Keparenging Jawata kalihan ing jagat gawaring para dewa nadyan lagi sawetara. Winih ing manjing ana ing guwa garba kita nang wis bisa mbabar wujud jabang bayi. Inggih pukulun. Ya. Wow, la wedok ngono kok. Lho. Mboten pukulun menika jaler. Oh, mengkurep ta kowe. Tak kira nek wedok jebul mengkurep. Inggih. Lah ya ora ngerti kok ya. Lanang, inggih menika jaler. Ayo meh padha ya ngene ya. Permane. Pancen mesti kudu kaya mangkono kan dadi lelakon kita. Kita aja kuwatir. Dewa Nakseni lamun iki putrane Narayana utawa Nalendra Ndarawati. Nggih, pukulun. Lajeng kula kedah kados pundi? Kaya aja kuwatir. Anakmu gendongan. Nggih. Mong sadurunge kita gendong, apa mbok keparangake anakmu ndak gege, tegese tak siram banyu gege supaya inggal dewasa. Kula semangga kan dateng paduka supaya iso njaga kelawan ibune nggone mapan tengah ngalas nggone goleki aran wong tuane. Kula semanggaaken pukulun, kula semanggaaken. Ya, kaya ngapa coba banyune geke bocah iki meninggal dewasa ya Bermanawati. Mun inggih ngestaken dawuh. Nanti bocah mau tar digebyur kok malah lunga. Kirae rasa dilebok. Sabune malah endah endo wae. Kang kinarya wangsit pindha kumbang angajaping madu angajaping madu sarining tawang ngaturaken panuwun tanpa pepindhan pukulun dene paduka sampun nanggih dhateng atmaja kula. Iya iya ah bagus ya meng bedane karo wong tuane nek wong tuane iki mbranyak receh pangandikane ning bocah iki lah kok luruh kaya ngono. Inggih pukulun patobat obat malah anak kula sampeke sampun saged anta pecono kados ditaswanta ya isa merga ulun paringi daya kekuatan bisa omong lan ngerti ngerti tata krama keparingi dewa pancen kaya mengkono. Inggih menika sinten pukulun? Iki ibumu Bermanawati anake Bermana Kandha. Bermana Kandha kuwi mbahmu anane kowe tekan alas kene merga ibumu nalika semana laku bedang karo Raden Narayana ya Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Wekasan bapakmu isin di mbahmu isin digetak kontal ana ing tengah ing alas. Mula kita kuwi anak Raden Narayana ya anak Prabu Kresna. Lajeng lari menika badhe paringi tetenger menapa? Sinten pukulun? Ah, gandeng wis ra iki urung ketemu karo bapakne mula ulun ingkang paring tetenger marang bocah kuwi. Sinten pukulun? Seksenana ya Bermanawati.
anakmu iki bakal tak paring ketenger Bambang Sekerti. Bambang Sekerti. Orang kejumurung lho ya. Bambang Sekerti. Nggih. Matur sembah sewu nuwun pukulun ya. Lajeng kula ketak kados pundi mlaku wae ngulon bener parane kene aja minggo. Mengko kita bakal ketemu kawan bojo kita ya kuwi Raden Ronyo Ratu Ndorowati Prabu Kresna. Ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Wis kana. Sekerti wonten paring adawuh. Mbokmu jaganan aja nganti digodhok dening sapa wae supaya enggak ketemu karo wong tuamu. Nyuwun pangestu pukulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kana mangkat to. Muni nggih. Kula nyuwun pangestu pukulun ya kana Bramana mati sing ati-ati. Sadaning kukiloring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing pinipanca wauta kaya mengkono dadan kawuwusa lampahing Dewi Bramanawati miwah Bambang Sekerti kocap ing mapan wonten telanging wana nenggih pamadya Pandhawa panengahing Pandhawa nenggih Sang Arjuna. Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing kendel datan mubah datan musik nengke Sang Arjuna nalika semanten ing cipta angulari wujuding kanugrahan parandening mangke dereng wonten wenganing Jawata paring pitedah kanugrahan ing badhe dumawah wonten ing Janaluka parandiring mangke Sang Arjuna datan kendhat nyuwun marang panguwasaning Dat Kamurweng Dat jumlolot saking dirgantara dawaing Sang Narayana. Koko Prabu Ndorowati teko ngagem busana cara kasatriyan. Ya Arjuna. Aku ingkang prapta. Kenging menapa katingal dawah saking dirgantara? Yen tak critake mesthine bakal dawa lakone. Kenging menapa paduka sak menika mboten waloka dhateng ing rayi Arjuna? Ndorowati bakal dibedah dening Prabu Sasra Mardapa. Nalika semono aku ndisiki supaya gawe murkaning Prabu Sasra Mardapa ning negara Kandhaswari. Nanging lha kok jebul wong-wong negara ing Kandhaswari mau pancen digdaya sekti kalintang jayaning perang.
ketitik gonku gawe kamur kaning Prabu Sasra Mardapa srana aku ngewat marang garwaning Prabu Sasra Mardapa konangan karo Brahmana pujangganing praja kang aran Begawan Bermana Kanda tumuli aku digetak kontal tiba adoh tiba neng mapan kene Janaka kepasang yuk jaka tujuh ingin ayo yayi aja nganti kesuwen dina samengko ewang-ewangan apun kakang ngadepi mungsuh saka negara Kandaswari monggo Kaka Prabu kula dherekaken. Kunjang ganjing langit kelap-lapatun lirgin sanging risang mawe gandrung ing jelambrong bola bali minggat gawe bingunging wong tuwa nganti mbarep utusan karo aku kon goleki wah kudune aku wis leren ning Jodipati ndak duwe kewajiban goleki cahidan pendak-pendak minggat, pendak-pendak minggat. Batobat, obat. Raden, kakak mas, kula ingkang kesowan, Raden. Kasinggihan mengaten ngakang mas. Petro. Nggih. Bagong. Nggih. Ono apa? Sri Kandi apa kowe doyak-oyak Petro? Wah. Ora gawe masalah to. Kula niku nderekke ndara Sri Kandi ora kok ngoyak-oyak ndara Sri Kandi. Eneng apa? Ngaturaken kriwasan nalika semanten kula jejagi wonten kastatian Madukara nenggo dateng pun kakang Mbok Wara Sembadra. Tinilar dening Pangeran Arjuna. Nanging dumatan boten kanthi kanyono-nyono rawuhipun Sinuwun Prabu Ndarawati inggih Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Paring dawuh bilih nedhi amboyong dhatepun Kakang Mbok Wara Sembadra. Nanging wonten petangan ganjil ingkang kula sumerepi Raden. Petungan ganjil piye? Kula boten dipun saruwe dening Kakang Prabu Kresna, panakawan boten dipun saruwe dening Kaka Prabu Ndarawati. Kemuliaan kisah saking kesatrian Madukara kuwatir ing raos ing manah kula menawi Kakang Mbok Wara Sembadra menika dipun dusta tuwin dipun boyong dening panjal maning mengsa ingkang mimba Nalindra Ndarawati kula semanggaken. Wah, lelakon aneh-aneh wae. Aneh kae ya, Gong. Urung ngerti nggone nyolong sapa kok terus bladat kang ora ming mandek kok nutuki sirahku mingan. Betro ora omong, aku kok nendi? Ha wong kok urung ngerti nggone kok panang kae sing ngono kae. Sing penting dite kecekel sik. Mangkat ndak ketang radong arep mangkat nendi? Ha iya. Batobat. Aku dhewe ya ora ngerti Petro menyang ngendi bakal goleki Kakang Mbok Wara Sembadra. Ning aku percaya Raden Werkudara luwe limpat lantep anggrahitane. Oh nggih. Wis kono mangsa borong. Semana ajeng temu di. Awar ngaso. Aku lho, kowe ngaso njaba. Oh. Seradil. Ait iki. Ora ninggali kon ngaso njaba. Apa ora iku ninggali. Oh, golek elek-elekan ya to ya. 20 bagong ora. Ya Kang ya ditututi Ndara kowe ya. Thank you.
Mbah. Wonten dawuh sinuwun. Wanita Sulistyawarni menika menika lintunipun anak kula ingkang sampun kula getak kendhang kamracundhat. Inggih menika ingkang namipun Wara Sembadra kinarya lintu garwa panjenengan anak Prabu Sasra Mardapa. Waduh, waduh ladalah jagat dewa batur jagat pangestu ngoro. Bapa Nemban, wonten dawuh nggih. Nyuwun sewu lho. Yen ditanding karo anakmu kok peksa isih pilih iki. Ah nggih menika kula menika rak matur lintunipun kedah langkung sae. Monggo nyatanipun menika putri ingkang sampun kondang kaloka mboten wonten timbangipun. Nanging ngaten kula ngaturaken panuwun. Kula ngaturaken panuwun Bapak Penemban sami-sami nggih, sami-sami. Ya, ya, ya. Lintro Kondoswari Prabu Sasra Mardapa. Ya, dasar para nyata iki sapa? Satra ing Madukara Raden Janaka. Lho, Raden Janaka dasar para nyata. Siji, kowe wani bakal bedah negara Ndarawati. Angka loro, kowe nyolong bojone Janaka. Ndawes padake garwaku Wara Sembadra ning kene. Ayo, nek pancen kowe iso bedah dadane Janaka Sembadra kukupan Ndarawati dadi kukupaning Ratu Prabu Sasra Mardapa. Metu jaba aparat. Sing langit kelap-kelap katon lir kinsang ing risang mawe gandrung bagusmu bagus ning sak ngisoring delamaan kelakuan kowe arep bedah negara Ndarawati kuwi kagungane kadangku sepuh Koko Prabu Sri Bathara Kresna teko malah kowe luwih njejembri pakartimu kuwi nyolong bojone Janaka. Ayo sirnakno sing lanang dhisik sing wedok kukupen jebol dadamu parat. Isin piye? Kula sampun sumbar. Nah nyatanipun Prabu Sasra Mardapa menika mboten kenging dipun sangga entek. Si Adi kalah. Inggih, Koko Prabu nyuwun pangapunten we lablai iki. Lah banjur kepiye? Mongko anane mung Si Adi karo pun Kakang. Lah nek Si Adi kalah terus piye cara coba? Apa pun Kakang kudu maju dhewe nang pabaratan Arjuna? Piye? Minggat ra tau omong. Mbah arep goleki sing dikongkon aku. Wah. Ngeselke wong gerang. Wis Werkudara wis. Iki ya ngopo?
nututi iki. Nek aku ora nututi tenan wae ora ana sing gayengke. Ora butuh digayengke. Endo. Ngerti nek arep ditrotok. Kudus. Sorry ora. Ora kudoro wis aja nyengeni Janaka. Ning iki ana perkara. Perkara apa? Ndarawati arep dibedah ratu saka ing Kandhaswari jenenge Prabu Sasra Mardapa. Sawo sing arep wani bedah Ndarawati. Prabu Sasra Mardapa Janaka tak gol-gol dadi jagoning Ndarawati ning kalah karo Prabu Sasra Mardapa. Wah, menungsane menyang endi? Jarene Sri Kandi malah Sembodro barang ilang. Koko Prabu, woro Sembodro mapan montri negari Kondo suhari dipun kuku Prabu Sasra Mardapa. Lah dalah, lah kok malah werna-werna lelakone? Ora kudoro jaluken panten ana Sasra Mardapa. Yo. Boyong Sembodro sapa Prabu Sasra Mardapa kowe sing arep bedah Ndarawati sing ngukup para Sembodro dasar kepara nyata ayo matno sastra jendramu wateken aji jeneng kowe jeneng pan wah aku ameng dibodhog terus arep nglekar tak ngono kok nesu marai ora imbang cangkemmu. Wah kowe jane sarwa pekewo. Ha pripun? Hidro. Nun. Sasra Mardapa tak tendang ora apa-apa. Afir kek mboten. Aku nek ora serius das-das iki. Ditenang ora apa-apa? Ora apa-apa. Edian. Koko kacamata. Wah iki cangkem apa to ya? Kon serius kok angel lho. Lah iki nek ora serius iki tas-tas e. Ora temomo. Edian ampuh tenan. Rupane kaya apa to Sasra Mardapa? Ratune ming cilik ning Digdaya. Elok tenan. Oh nika to. Sing joget-joget nika to? Iya. Numpak jaran? Ora. Se gak aku. Kose to apa kok dados to? Niki terus pripun? Kresna nendi? Nah, ngoten mawon mang tak goleke ora. Ngopo? Geng Rayi kalah. Werkudara ya kalah. Kalah. Kalah oke. Ngapunten. Wah, aku kalah. Kresna kakangku mangsa budhawa. Wah. Pitados mboten Koko Prabu Sasra Mardapa menika Digdaya. Lho, lha piye iki? Lakon kok kaya napa lakon Ndarawati bedah Sembadra ora bali nek lakone kaya ngene iki jeruk piye coba? Saking godho sang kuru kula
yen namatosa Sang Sri. Iki sapa? Dipun temangaken kula menika. Putri saking Kandhaswari ingkang sampun dipun sebrataken dening tiyang sepuh kula Prabu Bermana Kandha. Nami kula pun Bermanawati, menika anak kula pun Bambang Sekedhi. Bambang Sekedhi inggih. Lah mlayu-mlayu madosi sudarmanipun anak kula. Lah bapakne sapa? Nalika semanten kula panggihan wonten ing taman tumuli tiyang sepuhipun menika nanem winih wonten ing kandhutan kula, lajeng kadenangan dening tiyang sepuh kula. Lajeng piyai kakung menika kala wau dipun getak kontal samangke kula pisah kalian semah kula. Namunipun Raden Narayana. Ora saya. Diar kowe. Kene. Kusik to. Petok tak tapuki cangkemmu lho kowe. Jenenge sapa? Raden Narayana. Raden Narayana kuwi sapa? Eh, sampean ampun kaya Gong Bagong. Halo. Rene Gong. Ada masalah? Kene tengok kene ana ratu kewirangan. Sapa ya mburumu? Piye? Kene tengok kene. Kene ora aku sing memperjelas. Ora rampung-rampung. Nuwun sewu, bapakne lari niki jenenge sinten? Raden Narayana. Kula caosi prisa. Raden Narayana niku menawi ngagem busana kasatriyan menika namanipun Raden Narayana. Ning nek pun ngagem busana kanalindran dudu Raden Narayana. Sop sinten panjenengan sinten? Kula Petro. Panjenengan Petro menika sinten? Petro menika abdine ingkang Rama, garwane Patobat. Kira ora Petro kula nyuwun dipun tetaken. Inggih menika garwa kula menika wonten pundi? Sedarmanipun anak kula menika wonten pundi? Terus pundi kersanipun? Kowe iki ngopo? Ampun sok menolak apa yang sudah terjadi. Kudu diakoni. Niku malah mermira. Wah, bener Petruk. Werkudara meneng. Wah, kuwi jenenge ora mermira ya, Truk ya. Koko Prabu mbok sampun mekaten kados kula. Kula menika sampun terbiasa ngaten. Ya kene ya tenang wae. Kula blakake nggih. Aku isin wae. Ora usah isin ngono kuwi ora usah isin santai wae. Kula sing ngomong sampean mingkari. Tenang mawon. Nek sampean ora iso nampa, kula sing ijab. Hus. Dapur ora. Sinten iki ora Petro? Niki. Niki lho, napa pasuryane pangling? Rak ming nganggo busana kanalindran karo busana kasatriyan to. Nek cara kasatriyan jenenge Raden Narayana, nek pun dados kanalindra nika jejuluke Prabu Sri Bathara Kresna. Batobatra Pak Raden menjenengan kok kendel kemawon nika dos pundi Raden? Ya wis ya Bermanawati ya. Ya pancen nalika semono sing tumindak aku, matobat aku nika badhe selak lho. Lha nika badhe selak lho sakit manak kula sakit. Ora aku arep selak. Oko Prabu nek mboten saged ngakoni kula akoni ya ora apa-apa. Kowe iki ngalup bae. Sapa-sapa arep dialup? Sapa-sapa arep dialup ora sak penake dhewe ora. Lah witik no nek panjenengan kayane kok kabotan. Kayane. Mereka ingkang putra dipun wilujengaken dening Iwang Pilun Bathara Narada tumuli dipun paring ketenger Bambang Sekedhi. Bambang Sekedhi. Inggih. Wah. Ya anake sinuwun Darawati. Jenenge Bambang Sekedhi. Kok ora gondrong? Ya men ora gondrong kok. Kok jenenge Bambang kudu gondrong po. Oh, cuma jenenge Bambang kudu kuciran. Ya ora mungkin ora. Ora mesti kok ya. Ya wis. Kabeh wis pancen pinesti tak tampa, kuwi tak anggap
tetep minangka garwaning Nata Ndarawati nanging aku njaluk syaraté ya kudu ana. Syaratipun menapa? Sekedhi kula wonten paring dawuh Rama, aja nyeluk Rama dhisik. Aku celuken Rama lan kowe tak anggap anakku yen Alendra Kandaswari Prabu Sasra Mardapa sakandane mati saka tanganmu. Nyuwun pamit. Glenes. Sampeyan iki ya ngopo to ya? Mbok isih tindak rono dadak mbahas kaya ngono barang ora. Wah, sing ora rame ngaku ya, Tru. Oh, panjen penjelan niku jempol. Jempol dilebokke driji ndas. Cangkeme. Aku kan nek gojek kok terus nutuki ngono kuwi. Cara dong dhek to niku apa ya ngono. Aku ora muni jempol ta jempol dilebokke driji kok nesu lho. Wah, tonton ae anake Kresna sekedhi kae. Nggih. Bambang Sekedhi. Bambang Sekedhi kuwi sapa? Anake Bermanawati. Putrane Nalendra Prabu Sri Bathara Kresna. Loh, yen ngono kuwi ki anakku kualon. Sakaning dening Sang Bambang Sekedhi. Nalika semantara nyah nyayo Baskara ditimangsa. Ical wujuding Prabu Sasra Mardapa panjalmaning Wahyu Kamulyan. Wah! Nanti gawe geger negara Kandaswari. Aku Bambang Sekedhi, kowe sapa? Aku Bermana Kanda. Bambang Sekedhi kuwi sapa? Aku anake Bermanawati. Anake Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho, kowe putuku. Ora sudi ngaku. Mestakaning dening Sang Bambang Sekedhi nalika semanten nganti kaya banteng ketatun tandange Sang Bambang Sekedhi ical wujuding Bermana Kanda panjalmaning Bathari Sri Dewaning Boga Wangsa Datanegari Ngamarta. Tinggal sedih loe wis kelayapan tekan negarane wong bareng. Aku lunga ora kok aneh-aneh ning gayuh Wahyu nyatane saiki wis kelakon.
malah kowe sing tekan kono-kono. Yen tepi jenenge bojo garwa estri kuwi mbok yo sing demenakake. Ora sak penake dhewe. Apik lho. Sing kakung nesu kok men ditoleh. Ngono ta. Men diencepi cok. Pripun? Aku diencepi Sembodro iki mesti ora kuat, Petruk. Sembodro nek wis menjep. Elok tenan. Aku tak mulih sik. Oh, ra Sembodro. Amin diencepi. Aku tak mulih sik. Ora usah mulih esuk iki wayangan dhewe kok mulih. Ora usah diperlokke sing werna-werna. Kumpul, kumpul kanca padha kanca. Nang ndadak aneh-aneh. Gus Ndara Werkudara. Yo, Pedro. Kudura kok bahasanya mengkilat-mengkilat. Borot jari kamu. Arso madangi jagat tuk mungo-mungo paneng sak pucaing bukir marbak bangso mirat keneng soroteng suryo mikolan gunung-gunung. Janaka wis kondur, Ndara Wara Sembadra pun kondur, Ndara Kresna pikantuk kanugrahan putra Bambang Sekedhi kalian Dewi Bermanawati. Yo. Malah Wayu Kamulyan pun manjing negari Ngamarta, Dewi Sringgi pun kondur. Yo. Kula ngertos Ndara Janaka lekesah niku merga wis sumurup lan sumerep yen to memanoning praja Ngamarta uncak. Yo. Ilang pun didukani panjeni kawong lantip panggraitani. Yo. Purwamat yo asana wis kecakup sedaya manggyo lancar nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Mugi-mugi sak pengker kula manggyo karahajan katentreman karukunan kabagyan lan tansah nampa barokah ing Wang Mahanasa. Semanten ugi kula sak kanca anggenipun tansah ngrungkepi dhateng budaya menika tansah langgeng nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna Ndara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.